Madange lawe resik bakar sedulur, nyatane kepriye maning wong bojone ora puruh, mangane sakanane, nrimo sakanane. Mae nyoban madang endi segane? Madange ya sakanane wong nyatane anane segethok kae ya paha wong ora tau boro, wong ora gelem milu boro tiru batire karo madang lawuhan. Iki segane, Pak. Oh. Lah endi ki mak lawe? Lah iki lawe endi mak? Kak madang lawe iki. Ora. Kese Pak lawe, Pak. Wong ora boro tiru batire ya mane ya kaya iki paha. Lah iki nrimane sih kaya iki wong nyatane ngenehi duit 2000 ki mutan ora sama ngenehi duit 2000, 2000 li apa? Iya rem melayan iki rese-rese paha sih tak bakar. Ya paha iki disyukuri. Mugane wonge boro tiru batire nyambut gawe. Men bisa madang tiru batire lawuhan. Dadi wong tuweke boro kerja kaya batire, make ben pinter tuku lawuh, ya nyung pinter jajan, mosok kak biyen jajal 500 tok. Pancen mak iki sungguh terlalu nok. Mangane barang menteh kaya ngene kleben menteh priye jal.